Ya aja kokean gunem sing tanpa guna. Ya. Iki ya ngrawuhke pelawakno. Ya. Panjenengane Mas Gareng Semarang karo Mbak Eka Kebumen. Ya. Diaturi supaya tindak panggung. Klintong-klintong ombak andong bel klingklong. Klingklong. Mas Gareng Semarang iki no. Iya. Nggih, wilujeng dalu Mas Eno. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wah, jan dangu mboten pinanggih. Nggih, ra tau ngejak. Napa? Lah lek arep ketemu piye wong sampean ra tau ngajak? Lah ngajak piye wong sampean ya wis payu laris kok ya. Anggere tak jawab tanggale mesti ora iso, tak jawab tanggale mesti ora iso. Ya ora iso lek goleki tanggal 32 iki kalenderku ra ono e. Ora niki iso ketemu ki rak mergo dibejok enteng Karangdawa nika. Nggih, kaya rumah saku kaya wong nyidam ya, Mas. Kaya nyidam pripun? Entuk job kok kaya nyidam ning ngenteni tanggalan tenanan. Suwi nggih. Suwi. Nggih. Mangsaku BTL ya, Mas. Apa? Batal. Batal piye? Mak Tumiyono ora bakal batal menyang. Lah wong mergo AED iki wis profesional. Yen wis didhawuhi pisan ya kudu saguh. Nadyan jane asline Mas. Piye? Iki yen sing nimbali ora Pak Tumiyono jane bengi iki. Aku ki nganggur. Oh, iya. Anu ya kaya seniman laris-laris ngono, Mas. Tak kira ki nek ning Jakarta apa ning Surabaya nganggur. Iya, ya apa-apa. Iki wis tak lengke rene sowan rene rutin pendak Sabtu Pahing kok, Mas. Rutin piye? Sing rutin dalange nek dagelane sing ora rutin. Ha ning kowe ora ngerti perbawaku, aku lak bola-bali matur to. Pripun? Ndinggon ana wayangan ora bakal udan. Iki delok mau udan deres apa ora? Ning begitu ingsun rawuh. Oh, dagelan kok sombong. Kok sombong piye? Lah ya piye mau ngendika apa ki mau? Ingsun rawuh. Heeh. Lho apa salah to? Omong aku apa salah? Lho bener ingsun ki rak ya tarape, derajate ana dhewe-dhewe. Ingsun ki nggo Nalendra utawa Ratu. Ngono. Lho sing ngomong sapa? Nek sampean ya aja ingsun kok ya. Lha wong Gusti Benawa mau ya aku kok. Sapa? Gusti Benawa mau yang ngendika aku lagi teko, ora ingsun lagi rawuh ora. Gusti Benawa ki apa ratu? Ya kenci. Ora kurang ajar lho kowe. Gusti Benawa ki putra Nalendra Surakarta kok. Lah kene ya ngerti. Lah ya apa Gusti Benawa ki ratu, ora putra Nalendra. Apa ora kudu ingsun? Ya ora entuk kuwi ingsun ki ming Nalendra ki tata basa Jawa ki wis dadi gareng pirang-pirang taun ora ngerti tata basa Jawa sing apik ingsun. Oh, ingsun ki Nalendra. Sing nganggo. Nek aku ki ya aku, nek rakyat biasa ya aku ngono wae. Oh, aku ora entuk nganggo ingsun. Nek sampean ya kowe. Monggo kowe iki anak munyuk. Ah, wis.
Aku anak munyuk, lah kowe anak beruk. Ya Dadi awake dhewe nak ndulur. Ora anak ndulur. Beruk ki munyuk cilik. Munyuk cilik kok anak-anak iki dipeksa apa piye? Ora ana kok pernikahan peksa kok munyuk. Ora beruk ki apa ora ya munyuk gedhe kok sik aku mula gedhe kok. Kepethuk kowe iki gedhe. Agar lagi kepethuk wis konfrontasi iki jane iki kepiye? Lho ora dhewe iki niat golek pangan apa arep padu? Lah ya golek pangan iki mergo saka padu ngene iki. Oh, ngono ya, Mas. Lah iya kok ya. Men kepethuk dadi plus. Iki sing diarani dhewe iki simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan satu sama lain. Nggih. Mumpung iki nderekke panjenenganipun Pak Tumiyono Wungon tirakatan. Pas wetone Sabtu Paing. Ki nandhakake wong yen Sabtu Paing wetone. Sabtu ki saka tembung apa? Sabtu ki saben dina tumungkul mring Gusti. Weh. Paing ki paham ing kahanan. Beliau ki paham ing kahanan. Waktu iki aku sih butuh duit. Mula terus aku ditimbali rene. Ngono. Nggih. Wektumu apa wektumu? Netuku Rebo Wage. Rebo Wage. Rep ki kerep. Golek sing elek lho, aku wis ngerti kok. Kerep sinau mula ora bodho. Wah, Rebo kok. Oh iya. Rebo. Wage. Wah. Wage ki wancine gege mangsa kapan tumibaning pasti. Tegese pasti tumiba kuwi pasti apa? Rezeki. Kowe lak kerep gege mangsa kapan rezeki teko job teko to Mas. Seniman ki ora usah munafik tetep sing dinteni job. Bener. Iki aja baen-baen iki pada suka nglumpuk ning kene lho iki. Iki napa? Ki dalang pirang-pirang lho. Aku ya gumun kok nglumpuki padha ora mayang to. Nggih. Iki nandhakake dalang kene pada suka umume Klaten khususé iki bersatu, Mas. Bener, nggih. Iki nonton dalang weton Prambanan. Kok weton Prambanan piye, Mas? Sampean ki lho, asline ndi? Asline Yojo. Asline Jogja ning keprakamu Solo. Dadi sing tengen Solo kene Yogya. Iki dadi kowe iki dalang weton Prambanan kowe iki. Yogya ya Solo ya gumantung sing nanggap sapa. Wis pokoke ra apa-apa diarani weton Prambanan, weton Mbayat, weton ngendi terserah. Ya. Sing penting nek kula nganu Mas Gareng, kula niku wonge ora fanatik. Jujur kula kawit cilik niku sinaune sinau cara Solo. Ning gandeng kula niku manggone ning Yoja, mula iringane cara Yoja, suluke cara Yoja, ning wayang kula wayang Solo. Kelir kula kelir Solo, gamelan kula gamelan Solo. Niat kula ora kok pripun-pripun, men do nyawiji. Ngoten lho. Men do dasi siji. Kadang tesih wonten sing ana sok kadang kula muni, wah cara Solo iki ning kuping ora penak dirungokke. Engko piyai Solo, oh keprak Yoja kaya ngadol bakso. Ngoten iki. Tesih sok-sok wonten, mula iso didadekake. Sampeyan ora usah gagas wong sing gaene ngelokke. Nggih. Ngelokke tok ora tau nanggap ya percuma. Bener. Mending kaya panjenengane Pak Tumiyono iki ngendika sithik ning nanggape kerep. Lah, ya ngono kuwi sing dikarepake. Wong iki lak dalam rangka tirakatan ki nyadong mbok menawa wahyu tumurun. Leres nggih. Yen syukuran ki mensyukuri apa yang telah terjadi, beliau sampai yuswa sekian diparingi sehat, banyak rezeki. Amin. Ngoten. Panjenengane niku deles seniman kok, Mas. Betul, nggih. Seneng seni. Leres kok ya wong panjenengan ya tresna nyatane pendak sesasi pisan mesti wayangan. Ya mbok sapa sing diaturi ditimbali karo panjenengane ning mesti wayangan. Lah iya. Nggih. Nggih niki sing diundang niki bengi niki nggih bejane sing mirsani iki dalang istimewa niki. Istimewa apa? Kaya diiye. Loh,
Sampean ki dilem kok. Mboten sah, ampun. Mriki niki sing langkung sae akeh. Wis sing langkung sae kadang kula Mas Kasim, Mas Bagong, sing kula wau nemanggi kula Mas Mul menika ya apik kabeh. Kula wis maturke sore wau kula niku ming dienggo penambah rasa kemawon. Upamane wong mangan bakso kula niku sok ditambahi bumbu apa lah sing saka njaba men rasane saya enak utawa malah ora penak menika gumantung ling ngrasake. Mas, aja dianggap istimewa to, Gah. Mas, aku matur ngono ki tak omongi ya. Pripun? Iki jane aku ki ngatur sakonone, real, ngerti real? Real ngerti. Real, nyoto. Sampeyan ki jane tanpa penggembira ki wis lucu. Ngono? Tanpa penggembira? Kuwi wis lucu, dadi rasah nganggo imbuhan apa-apa wis lucu. Ora usah nganggo bintang tamu maksudnya. Ora usah nganggo bintang tamu ki wis lucu. Ah ngopo kowe nang kono nyenguk ki? Aku bengi iki nonton wayang dibayar. Aku dadak omong. Loh, kok dadak omong piye Mas Teh? Lah nonton wayang cukup nang mburi meneng metenguk gatekke dalange wis kok dadak omong. Lah dadak setu paing ngono. Lah kok sik, lah aku kok dadak mbok undang ngomong aku senak-enak ning kono. Aku kok dadak dandan. Lah aku kok ya dadak ditimbali. Aku kurang ajar kowe. Berarti kowe nolak ditimbali Pak Tumiyono. Sing nolak sapa? Lah iki mau kok dadak ditimbali. Apa aku nolak wong aku sowan tekan kene. Kowe aja ngono lho. Ora lah kok nek wis ditimbali iki ngucap syukur, alhamdulillah ditimbali Pak Tumiyono. Aku kok dadak ditimbali. Anggepmu kowe luwih cukup tinimbang Pak Tumiyono ngono piye? Lho, sing ngomong cukup piye wong wingi tak jajal tak sekeng sik kok. Gegeden kok cukup. Kowe aja kowe tumbak cucukan no. Ora tumbak cucukan aku mung neruske omonganmu kok. Kowe seneng to yen kancane ora diundang rene. Wis bengi iki penonton rasa nonton wayang, nonton kowe karo aku padu ae. Wis arep apa kowe saiki? Ora apa-apa wong aku mung genake omongan sampean. Nek omong ki basa ki angel. Lah kok dadak diundang. Ha iki lho, ora penak ning kene iki. Lah, ora penak. Lho, maksudku ora usah diundang. Ora usah maksud, aku ora maksud pokoke. Iki mung ora penak ning kene iki. Tegese ora usah ditegeske. Aku nesu emosi kok pisan. Ora emosi apa teko dok wis diudani kok. Ha ya kabeh ki kowe ora ngerti to? Napa? Kathokku teles iki. Iki anyep kabeh lho iki. Lah ngopo kok teles? Tiba ning kono. Ayo sok meneh iki le pincang ki nek wis ning dhuwur panggung. Lah kowe gaya kok. Kowe mlaku penonton ora ngerti nek kowe gareng Semarang terus dipincangke. Ayo tiba. Tekan jero e. Le pentas ki nek wis nang kene wae rasa saka mburi kok wis pentas. Maksudku ki aku lak ya tertib, masih urung munggah panggung ning kono wis gareng ngono lho. Ayo kebangetan le profesional kebablasan kowe. Lagi medun saka mobil lagi dikeroyok penonton kok wis pincang. Nek ra pincang lho kok Mas Gareng mboten pincang ngono. Oh terus pincang ayo. Kebangetan jenenge ngono kuwi lah. Banyak kowe iki ora iso dikumpulke aku. Kowe karo aku geying. Geying piye? Wetone iki wage karo paing dadi geying, ora tau gathuk. Ah ora apa-apa kok ya. Aku aja ngelingi bapakmu sapa gelem ngancani kowe. Sampeyan tepung lho. Superman ki biyen kenekku. Kurang ajar iki. Bapak pelecehan nek iki asli. Bapakmu ki sapa jenenge? Superman. Lho, apa kamu nih Superman? Bapakmu. Monggo bapakku ora tau nganggo cawet ning jaba. Superman ki ra cawete ning jaba. Ah bapakmu kae malah ora nganggo blas. Maksudku Superman. Heeh. Super ki nandhakake klase men ki manusia lelaki. Bapakmu ki lelaki sing istimewa. Apa kowe ngerti apa tepung kok kowe? Ah mangsamu aku picek po. Ora tak takoni tepung ora. Yo ngerti to. Akrab. Yo yen akrab ora. Ora yen akrab ora. Ora, aku arep mbok jegurke wadune. Ayo, ora wurung aku mbok kon nyusul to. Ha to, kanca akrab sing siji wis mati kok aku urung ngono to. Ora. Dale bapakku nang kono bingung golek bintang tamu.
Iya. Lah kono lak ya wis ana Pak Basio. Ngetone bapakku iki bar tak nei daharan sajen gitu. Heeh. Tak dep terus tak dongake iki. Suring-suring nang kene iki. No mbok mesake aku le. Glagap sapa ngejak omong aku. Oh bapak iki. Ngopo Pak? Wonten apa? Aku nang kene wayangan kok nyenyet. Sepi ra ono wong delok mbok kirimno bintang tamu. Bapak kapan kuwi? Wingi malam Selasa kliwon wingi. Wonten Pak niki aku. Malam Selasa kliwon. Heeh. Lah malam Rebone nemoni aku. Bapakmu ki, Mas Gareng, aku ki dalang ning kene wis kesel mbok anakku kon nyusul. Ngono. Kuwi pakmu. Kowe lak Selasa aku Rebo. Kuwi Kemis ora methuki, Kemis leren. Ora aku sik wong lek nemoni aku Selasa kok nang nggonanmu Rebo kan spisike dhisik aku sik. Iya ning kuwi apa ki pesane dihapus. Pesan terakhir ya Rebo kuwi. Golek dalang cadangan. Ayo wis yo sik ndi yo kowe karo aku. Wis rasah kabeh wae. Aku duwe penemu anyar. Apa? Orang hidup jangan takut mati kalau sudah mengetahui arti mati. Arti mati. Nah, iki ambak-ambak penemu anyar ning masuk akal. Mati iki lah MATI. M manusia semua akan mengalami karena itu takdir. A akan tetapi waktunya tidak bisa ditebak. Sewaktu-waktu bisa, panjang juga bisa. T tidak harus sakit dulu, tidak yang tua dulu. Hati-hati. Ora kudu lara. Iki waras wiris dalang mudhun teksek akeh. Hati-hati. Iki mula kari ini salah satu rahasia ilahi. Ora iso dipethek. Mula aja sombong, dupeh luwih enom terus suwe ngono, urung karuan. Wong tidak harus yang tua dulu lho. Bluluk kae sih cilik wae tiba. Tiba. Bener. Iki hati-hati aja sok sombong. Aku wis tak hati-hati kok. Aku mlaku yo tak jejeg-jejege kok. Mau wis dinai isyarat, dinai sikil apik kok mlaku kok pincang, gegeblak. Tanda-tanda ku ya. Justru sing apik iki dikeki tanda-tanda biar siap. Oh. Sing rekoso ki sing ora kei tanda-tanda, mayang mati dadak piye? Ning aku ora urung siap. Loh, justru sing urung siap kuwi. Ya ora ya sing digoleki iki sing siap. Kowe mau wis tiba to, berarti wis siap to? Loh. Heeh. Stop, ora omongan kaya ngono gah aku. Oh kene ya wedi mati. Wong senengane apa Mas? Niki nawala kathah ya didum kok ndak ora prayoga. Ya layange akeh ya ndang digawa ning kantor pos. Napa? Layange wis akeh gawa ning kantor pos. Ora iki diwaca kok. Pundutan lagu ngono lho. Ya nganu ndagel-ndagel ning las-lasan ora terus-terusan. Ah bener. Nek aku arep maca layang ki rasa dikirimke ning kantor pos. Nek kira-kira ora masuk ki aja diomongke. Oh iki. Ya kowe ya. Ya aku wis ngasah bendo lho iki. Sik, wah malah do ilang to. Sugeng dalu. Ya bucangik kagem nderek mangayu bakya kagem Bapak Tumiyana nyuwun tembang kadung tresna. Oh ya. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi. Oh ya, saka PWKS Jabodetabek no. Ya. Iki mirsani langsung rene. Nggih, niki anu kirim layang kok Mas. Nggih. Wah ya ragat to. Jabodetabek kirim layang iki ragat kuwi. Lho aja salah, piyai Jabodetabek ya ana sing tekan kene. Lah kuwi layange. Lah iki PWKS Jabodetabek. Lah kuwi sing ngirim sapa? Iki ya PWKS, piyaine sing ngerti aku ora ngerti. Iki mung masalah layange dadi geger lho iki. Tak wacane sik, mengko gak dilagokke. Jare ora ngurusi layang. Ya tak urusi wong aku sing mayang kok geger wae kok. Sing ngono ki lho. Madu ilange. Ya. Wayang apa layang yen ora ana duwite. Pecinta wayang kulit Surakarta nyuwun gending kembang rawe. Mbak Tatin dan kawan-kawan, Dokter Tatra dan Tatra wis wacana. Ya, angel ya. Minta lagu aja lali janjine dibawani
Sambal kemangi dibawakan Mbak Tati ditujukan kepada kru WMP, semoga sukses selalu, amin. Kula Sarno Swito, ya kula badhe nyumbang bawa wan Cilimbukan duet kali Mbak Tatin kali iklan. Oh iya, iklan apa? Empuk iki. Ora oh iya. Dokter Tatra iki. Pemborong bangunan mengerjakan pembangunan rumah, pertukangan, renovasi rumah, pemasangan keramik dan lain-lain. Banjarjo, Kedung Ampel, Cawas, Klaten. Oh iya, matur sembah nuwun. Niki kembang rawe, Mas. Wis ngerti aku ki wis maca dhisik, aku kok ndadak ngomongi. Oh, mbohna. Wong kowe jare ra iso diwaca. Aku kira ra iso maca meng sing kirim iki nek kembang. Lah ya tak wacake iki kok Dokter Tatra plus kawan-kawan. Oh iya. Oh. Buta huruf kok ndadane oh tok. Ya ngece aku buta huruf. Kowe iso nulis po? Lho ya iso no. Tulisan Semarang tanpa A, tanpa huruf A. Iki sing buta huruf kowe. Kowe Ora ana Semarang kok tanpa huruf A iki ra iso diwaca. Semarang tanpa A. Ora iso no. So wae jenenge ra iso nulis kowe. Semarang kok tanpa A ki apa? Semarang tanpa A. Wis rampung. Nulise piye? Lah iku aku meng nulis to Semarang tanpa A. Ya tulis wae Semarang tanpa A. Wis rampung. Ngono kok mikirmu mbulet lho. Lho jare tanpa A. Lah iya tanpa A. Rame aku tak kon nulis ora nganggo A. Semarang tanpa Oh, TLK. Apa? Telek. Ngono kok pinter moh. Ayo wong. Manut ngelmuku. Sing kowe iso menyusun 3 kata disusun dibaca dari depan maupun belakang sama arti dan sama bentuk. Ayo. 3 kata disusun dari belakang maupun depan sama arti dan sama bentuk. Kasur. Kasur. Wes, meh cedhak iki meh iso. Kasur ini rusak. Wacanan kok mburi engko ayo kasur ini rusak. Saka ngarep kasur ini rusak. Semarang tanpa A. Wes kasur ini rusak. Kuwi diwaca kok ngarep maupun kok mburi sama arti dan sama bentuk. Urung karuan. Kok urung karuan piye? Urung karuan arep tak waca saka mburi-mburi lawange ra dibukake kok. Diwaca kok ngarep dong. Ya. Kasur ini rusak. Nah, diwaca saka mburi kasur ini rusak. Ora nyandak iki kelas dosen kok. Iki paling ora levele ya putrane Pak Tumiono. Paling ora ki master iki. Oh, gayamu. Wong iki senengane iki sing diaturi apa sih? Dene. Ya. Jone bojoku ngene iki nyambut gawe, entuk duit, jejerika. Ayo. Kuwi duit aja diselempetke ning kono. Apa? Tak gocekne. Mane-man lho sing penting mambuk keringet. Yo, kuwi nek deleguk ora payu. Lah, kuwi nek deleguk aku wis ngerti kelakuanmu berdua. Kelakuane piye? Rupa entuk ayune kelakuan ya copet. Titip. Nah, apa? Nanti ora usah. Aku wis duwe kok. Ndi? Nggon aku abang. Aku sing nuntun iki. Oh, awas tak colong. Les, bejane dhewe-dhewe kok serik lho. Iki presiden do ngadeg Mbak Eka. Piye? Iki ngancani Elisa mau Pak Tumiono ngersake turi-turi putih. Kowe mudeng ora ngertos sing sanggo jaranan kan. Aku ora budek ora usah bongok-bongok. Nggih, iki pun kula cileke swantene. Cileke omong karo piyayi sing halus to. Sing halus niki pun halus kula kramak-kramakake lho. Kramake kok iso kasare ra umum ngene lho. Niki pun bahasane ki yo ngono kuwi Lek. Ngene ngene kula nuwun sewu Pak De Gareng. Nggih. Kirokno nuwun sewu. Nuwun sewu Pak De Goreng. Gareng. Pak De Gareng kok Pak De Goreng.
Gareng. Gareng. Nah. Nuwun sewu. Menawi suwanten kula kados mekaten. Menawi suwanten kula kados mekaten, nuwun sewu menawi wonten nonton sewu nggih $200 mboten napa-napa. Ora Enek to, Lek. sinden polip kok bojak to, Mas. Sinden apa? Polip. Irung Polip iki lho, piye? swara irung sengao. Ora polip kuwi pancen ukarane ya ngono kuwi kok. Sik Kados ngaten iki sampun kula kramakake saalus-alusipun. iki wis halus. ngene iki. Menawi boten sekeca, nggih berarti kupingmu sing salah. Kowe ora ngerti. Iki kupinge jilian lho. Jilihan Kupinge jilian. oh pincam. Wis ora saketoke lucon kuwi. Kira percaya lho. Aku bar lucon kuwi kupingku lara tenan ya. Titikane kuping jilian kuwi to. Iku privat. Kuping sing siji nek didemok kuwi ora muni. Kuwi iki kuping asli. Nek didemok muni kuwi jilian. Oh, cobi niki kuping asli boten. Asli. Ora tak Dan tuku. muni cobi Iki nek niki nek. Iki asli. Asli. Sijine. Sijine sing kono. Coba ya. Aduh, Lah. Berarti silihan. Berarti bener baru Lah iya, sing kuping iki sithik lho, nganti mili to. Lho, mili. Milih. iki nyat irigasi kok. Wong, wah, rupane ayu. Ngapa? Ngapa? Nek ayu terus ngapa? Aku seneng. Ya yo, nek seneng yo. Cak mburi sik. Apa ya cukup $100 tok. Gedeng aku. Aku mula gejer wong ayu wegah wis. Ayo dilagoke turi-turi Pak Tumyono putih. ngersake Turi-turi putih. Ya, Iki monggo. Semarangan gitu turi-turi putih. Ya. Turi. Ya. Apa dibukani celuk ya ora apa-apa. Celuk wae, celuk. Ya. Monggo Mbak Elisa ya kena, Mbak Eka ya kena. Monggo. Kembang gedang ayo danggal tebu. Ora ngono. Lah ora tak disaut kok. Koyo nyanyi nembangnya. Ya. Oh nggih. Ya. Kembang menar. Aku milih kembang menar. Kembang menar. Aku milih kembang menar. Rakyat pada jujur Indonesia adil makmur. Kembang apa Mas Gareng? Pisan kas wae. Ya. Kembang, iki mau kembang apa? Menur. Menur. Apa? Menur. Kembang menur. Wah, bodet tenan iki pas gorenge. Menur kok, mendur. Cepat deh. Saiki kembang melati wis sing umum. Melati. Ya. Kembang melati, aku milih kembang melati. Kembang melati, aku milih kembang melati. Negeri kita harus merdeka, Indonesia tetap
Wis kuwi wae. Tambah siji. Tambah siji ya. Kembang api. Ayo. Kembang apa? Kembang api. Kembang api. Kowe lek Kembang api kon jebluki cengele kuwi. Mau usul sak ora entuk. Ya ora wong kembang api ya ora mlebu nang nggo cakepan kok ya kuwi. Ora mlebu ya dilebokke, jare ra enak. Yo, iki mau wis wae. Iki mau Pak Tumyono maringi sawer iki mau dienggo pepeling. pepeling. Wah, sakit. Aku seneng ngarani lagu iki mlipir. Senenge Mas Eno iku ora to the point. Maringi saweran iki nggo pepeling. Iki pepeling lagune. Lho, lah iya. Iki sanggit ora cekmol. Heeh. Di bawani piyai loro ya ora apa-apa. Ya. Apa Mbak Elisa ya ora apa-apa, Mbak Eka ya ora apa-apa. Heeh. Pepeling. Heeh. Nggo ngelingke wong manembah. Ya. Rukun Islam kang lima puniki. Lho iki apik lho Mas Gareng iki. Pripun? Lho Mbak Elisa Orkarus Alaso iki lagi wae merayakan hari Natal. Oh iya, Ning dhek ya ora wegah nembang pepeling. oh, enggak masalah. Nggih. Boten, kan ini untuk semuanya. Ya, mengingatkan betul. untuk beribadah. Nah, ini sing namanya seni mempersatukan yo iki. Nggih. Berarti tanpa beda-bedake. Cik. Luar biasa. Ayu tenan kowe. Ya pancene. Wis jelas. Wedok kok ya. Yo ning ora beker. Ndadak kedo ki ngapa cedhak kene lho, cedhak wong ayu. Nah, di sini lho. Nah ning ngene kan dadi kaya pancuran kapit sendang. Iki sendange, pancurane iki. Apa? Kowe pancuran? Ayo sing ngapit sedang kok ngene yo pancurane mung ngidir. Lah karepe diapit apa? Diapit calon. Sak. Lah Sudi. Monggo. Ngapit calon. Dakno mring para sesama Neno. aja padha ditinggalke. Bejane sing duwe yo Mas. Pripun? Bejane sing duwe wis rupane ayu. Deres. Pinter S2. Terus Nembange suarane yo apik, syarat sijine yo wis kecekel. Apa? Gampang dihapusi. kok ngerti nek kuwi gampang dihapusi apa kowe tau ngapusi Elisa? Loh, lah arep ngerti iki kepiye wong urung dadi pacarku. Lah tekono gelem ora dadi pacarmu? Kowe karo aku piye, Dek? Emangnya kowe jomblo po? Sapa le aku oblo sapa? Jomblo. Oh, jomblo. Jomblo iki rong duwe pasangan. Oh. Nah, aku ceto jomblo. Oh, iki Nek rong- kowe jomblo apa ora aneh? Loh, aku jomblo apa, Mas? Hah? Aku jomblo. Iki jompo ya. Iki udah jomblo sang. Iki jompo ora jomblo. Jompo. Karo muni oblo. Ora. Aku sampean ki piyai sepuh. Lah, Iki bener udah no. jomblo. Napa? Jumbleng. Oh, kamu jumbleng. Kowe ngerti jumbleng? Enggak tahu. Apa Wih. jumbleng? Kuwi dawah pungkasan jumbleng kuwi. Dawah jatuh. Ah, Pungkasan pungkasan terakhir. terakhir. Berarti jatuh di akhir-akhir. Ah, Apa kuwi ne? TLK telek. Wah, panjenenganipun Pakde Goreng adalah jumbleng alias Gareng kok goreng. alias telek. Aja goreng to, garong. Garong. Karo. Aku kan garong hatimu. Tenane. Hah? Neng aku mau masuk karo kuwi menungso apa dudu wong raine putih kabeh. Aku ya entuk kowe ya wegah. Lah ketemu Tiwas kisinan, duwe bojo kaya ngene suarane banter bar malam pertama. Enak tenan. Ya kowe meni enak tenan ya mbak-mbakmu ki diselehke sik. Apa? Mbakku. Iki oyot limang.
So Oyot memang kok mbako. Elisa karo mbakomu iso guyu wae iki ingin ketok iki. Ingin. Ya. Rukuni slampu Wah iki saka Ibu Warsini Tumiyono. Nggih. Bu Warsi. Ingkang nyekar Mbak Elisa nyuwun podang kuning. Ya nyo, iki nggo namu kok. Aja. Waduh, matur sembah nuwun. Nggih. Estu niki nggih kula. Lah iya. Waduh. Ngene iki lho, bosing tenanan ya kaya ngene iki. Langsung dinehke ngono kuwi ra kaya iki. Lah nek kuwi Entuk sitik kowe langsung kowe melu aku. Kowe melu aku lho. Dadi iki jatahku engko kowe carry-ne. Belit. Sik bengi iki kok aku sing mbok musuhi, biasane mungsuhmu kae lho. Ya iki saiki bosku kok. kae bose. Akeh lomo wong kari ngelungke, coba duwite dhewe ya ora mungkin keke kowe. Oh iya ya. Wong Lah kae iki mah ya duwene dudu gonamu. kowe ngerti Maseno kuwi. Watu akeh dikeki oli. Apa? Wis 100 lunyu wae. Wong kowe rung tau ngerti aku kok muni watu akeh kayak oli ora. Ya. Sahadate kang angka siji Mau ya ana anu dawuh saka Pak Tumiyono engko badhe ngluncat Mbak Eka karo Mbak Ayu. Oh nggih. Niki wau to lek gareng muni kanek guru bawa pepeling aku ya iso mangsane gur kowe karo Elisa sing iso. Iki pengen nembang. Kowe ayo coba-coba tak weruh suarane kaya ngapa? Ya aku wis nyuara lho ket mau. Ya jare mau pengen nembang aku ya iso ngono kuwi. Nggih. Ngewi-wi wong arep nembang. Dian apik tenan. Apik lek, apik suaramu apik tenane. Ora nembang ra patheken. Lah kuwi mau nembang kok wis njegok ya, Pak. Lagi sithik kowe aku wis kemerengseng ati. Biasane mentok lho, lagi sithik kok wis kemerengseng. Ora semboto. Rungono ta? Ya. Kang kaping loro salat. Jana. Iya kok pandek. Tin jare arep nyemak aku tin. Dene. Kang. Dene. Rumahsamu aku kepethuk bagong kowe mbok semak-semak kok ngono. Aku ngerti. Ora kuwi sing cetha, gedhe iki dene lho. Dene. Ah, ora wing dene. terus. Dene. Kowe rada lemu swara ki ndingluk gedhe ki anggere ndingluk dene lho, ndingluk. Dene. Coba ndingluk kene, ndingluk kene. Dene. Coba nek sirahe pindah dengkul coba. Ora sudi. Nembang kono. Aku arep dadi wong apik disabotase kok nembang. Ora rasane su ngono kuwi dadi dagelan ki ora kena mutungan ngono kuwi. Ora bareng nesu-nesu. Ora entuk nesu ya. Wingi kene dagelan mutung nesu tekan omah setruk lho. Dene kang telu. Lambemu dadak ngono bareng to, Lek. Terus ro. Ha kene kowe apal mbok kowe dhewe kono nembang. Kan ngajari nek Aku lali. aku amatir apa piye nembang disemak-semak. Ya wis ora nyuwara. Malah rasa geger to. Ramadan nindakno apa sa. Lambemu anggar ngono marek gemes lek kaya silet pitik kae lho. Tenan iki marek gemes aku. Apa? Titukno dhewe. Ora ana silit pitik kok dienggo nembang. Ayo kok malah lungguh lho. Papat
za Piye? papat za zakat Zakat. Zainal papat zakat ping 5 ibadah haji rukune Islam sampurna. Nah, mangga. Pepeling yuk. Sembah nuwun. Ya Mbak Elisa karo Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun Mas? Waduh jan. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih sami-sami.
Sopo bengok. Kan harus dijawab. Ya tapi Aja kok sampean sing lagi arang-arang ketemu aku bendina ketemu jane wis bunek ngurusi cah siji kuwi. ayo wong. Iya. Empat papan yen ning kene ya diluske sithik, ajar alus. Piyai putri saya tlatah alus. Empan papan ki apa? Ya ndelok nggone situasi dan kondisine. Lihat tempatnya. Yen ngene iki alus. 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 Nah. Alus. Nah. Kula kedah baripun. Alus ngaten niki sampun pun leres napa dereng? Aku suwe-suwe malah wedi. Lah wong bocah wis ajar alus ya malah wedi kowe iki ora. Lah wong alus malah ngeden-ngeden e. Ah ya wis. Ya tak rem iki Tapi meneh. jangan dirubah. Iku ciri wanci Lelena Ginawa mati. Yaitulah Elisa ya kaya ngono kuwi. Lelo mati aku ra gelem. Hah? Lelo mati apa to? Kuwi Aku ra lilo mati. Mati ya kowe sike wae. Ngejak-ngejak. Cek omong apa ki aku ngene. Orang nyambung. Maksudnya iki ciri khasmu Elisa, ciri khasmu. Aja dirubah ya, Nduk. Batin. Iya. Boten. Halo menika Mas Gareng. Dawuh, Mas. Wonten saking Bapak Suratin Kanwil Kementerian Hukum dan HAM DKI Jakarta. Nggih ngersakaken. Oh iya. Nyuwun lagu Nyidam Sari katur penyanyi Bapak Tumiyono, semoga selalu diberikan kekuatan, kesehatan, keselamatan, kesuksesan, kebahagiaan dan selalu di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang lebih penting Sindi. putra-putranya menjadi Nggih. anak yang berguna Leres. buat diri sendiri dan orang lain. Nggih. Kalian menika kathah sanget dilalah kok le iki streaming awake dhewe tok wae sing nonton 26.000 no. Oh iya. Durung karo streaming liyane sing padha streaming bengi iki. Iki streaming Saya merasa bahwa malam ini pemecah rekor. Iya, streaming. sing streaming Seno Dalang Seno. Nggih, PW Sanggar Cemara. Sanggar Cemara, PWKS PPKS mboten kirim niki ketoke mboten. Sanggar Cemara, ono Coroko, Heeh. Doto Sawala. Iya. Moga Bathanga, Mata Mwamba. Heeh. Iki channelku dhewe wae 26.000 iki Mas. Luar Gareng. biasa Iya. dah susuan. Matur sembah nuwun. Mula akeh sing mbok dikirim nawala. Iya. Nuwun lagu lumantar WA. Iya. Yo diaturake dhisik. Iya. Apa Mas? Niki gilirane Menika sinten? dos pundi? Gilirane sing nembang sinten niki? Nggih. Menika wonten pamundutan kathah sanget. Ya. Kembang rawe ana, ya sambel kemangi lali janjine. Nggih. Kalian pengumuman menika wonten kendaraan ingkang kedah dipun geser. Oh iya waduh. Ana saya tangkon ndak iki di info mobil AD 8894 LK. Oh iya. Ponte Musa Entertainment disuruh maju karena ada mobil yang mau keluar. Matur suwun. Oh iya, ngono ya, Mak. Yo. Ayo Mbak, kadung tresno iki ana sing nyuwun mau. Ya. Diaturake Mbak Tiwi. Monggo saka Jabodetabek. Ya. Sing dikersake Mbak Tiwi. Tiwi. Weh. Nggih menika Pesinden Alit. Iki anyar kanggoku iki. Apa? Anyar kanggoku. Ya ora wis kerep melu. Lah ya kowe kanggoku kepethuk lagi wae. Lah ngene iki lho, iki ora kakean polah manut tok ngene iki. Iki ngonoan loro iki geger wae. Ayo Mbak Jenengmu Tiwi. sapa, Nduk? Ana Pertiwi. Hana Pertiwi. Nggih. Anu bocah ndi? Saking Temanggung. Temangto. Napa? Temanggung kok Temangto. Gong ki yen gedhe wong ki cilik kok ya to. To. Temanggung Nggih. isih sekolah. Tasih. Wis duwe pacar apa durung? Dereng. Bojo. Dereng. Aduh, ada kesempatan nih. Duwe bojo apa? Wis bodol siji kok. Oke, mana to? SMP. SMP ki sampun anak pisan. Wah, ya ora apa-apa. Nggih. Lho kok iso ora apa-apa piye? Lho,
Apa ya diseneni anak pisan? Kowe mesti pikiranmu tekan ndi kowe? Ya jelas kok wong ngono. Wah, anak pisan, ya wis ra apa-apa ngono e. Maksudku ki ya wis ra apa-apa, Mas ya wis anak siji ya tetep nembang ngono lho. Oh iya, jare nembang. Samu men nderek langkung apa piye? Nembang ya, Nduk sayang. Inggih. Pasti. Anu apa? Lagune apa? Napa, Pak? Kadung tresno Kadung wae. tresno mawon sing nyuwun iki saka PWK Jabu tetep Pak Tabik. Iya. Monggo. Sinawang datan bosani Dung. Napa kok dung? Ora apa. Panas. Nyawang wong bagus leman Neno rakoso tak lakonane pripun ta? Ora nyawang kowe iki jan bocah kok nglawuhi. Kok nglawuhi? Nyenengke disawang nyenengke aku ki anggere kepethuk wong gingsul niki wis klepek-klepek pokoke. Wong gingsul ki tipene bocah sing setia. Napa nggih? Ha, lah kowe setia apa ora? Insyaallah. Amin. Nembang kok terus, Duk, sayang. Nggih. Angger aku bisa nyawang. Wah, aku kelingan ki sinjanmu sing paling istimewa, duwe keistimewaan ki. apa? Arep nembang lali iki ya iki ta. Arep apa? Agar nembang lali ya iki ya. Iya. Sinjanmu ki dia ciri khas. Agar nembang lali iki. Wah, wis iki angel kok iki. Ajake Sapoke nglairke sapa apa lali. ah iya ya nembang iki konsentrasi nembang aja mikir njuk barang. Wong bagus lambene abang. Ki aku. Jenengan pink kok. Hah? Pink. Ayo abang ngene ning bareng ketempelan putih dadi pink. Iki sasmita kanggomu pink. Napa? Kowe njaluk pink pira? No. Lambine abang. Terus, Duk. Mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa Ya, monggo. Anu lamat wis katon tejane yen mbok pranggaton mencarang aduh wiratane sinawang tan ambosani yen besengut wimbo baton nyata setmi kontrak hati
Matur suwun Mbak Tiwi. Yo. Elisa. Cik. Ndak selak ditunggu-tunggu karo Bu Tumiyono. Bu Arsini. Nggih, monggo konjur tengok-tengok. Ya kan Bahasamu gentenan. Neng kene kon dolan mau piye? Ya paten kula niku ajeng nembang. Niki mau kelang kesenangannya, kelangenannya, apa sih kesukaan itu? Bahasa Jawane? Anu, Kak. Karemenan, apa? Karemenanipun Ibu Tumiyono, Ibu Warsini tadi kadung tresno juga itu kesukaannya. Kowe iki omong apa? Ya. Kowe iki jak omong apik-apik ya wong sulamu kowe iki omong apa? Lah tak pemudeng iki mong. Kesukaane Prabanu Bu Tumiyono kuwi kadung tresno. Oh, wong kowe ya cetha wong kowe seratine kok. Apa seratine? Serati iki tegese sing ngopeni kowe. Oh, nggih. Oh, aku ora mudeng kok, Nduk. Aku kulino halus-halusan kok. Kulino halus-halus. Ya ben variasi yo jajal sing kaya ngene. Udar ora. Dijajal tok apa ora eman-eman? Hah? Ya dijajal maksudnya dirasakan, dirungokake. Apa sih? Didengarkan. Dirasa. Jajal. Dirasake. Dirasakake. Ngene lho.
boleh keluar kasar ning jero tetep alus. Oh, Ya. jerone kudu halus. Heeh. Nganggo rasa kuwi mau Nganggo ya. rasa. Ya carane piye? Apa aku nek ngomong ngene artine aku ora duwe rasa? Aku tetep duwe rasa. Darurat. Tapi kenapa kowe merasa aku ora duwe rasa? Karo bojoku galak iki, Mas. Bojoku. Kandhani ya. Bojoku iki ora tau nyuwara lho. Soal rasa to, iki keren lho, iki pendopone pendopo Tumiyono. Tumiyono entrepreneur. Senika pendopo Roro Warsini. Iki sing diarani pendopo lanang lan wadon. Keren ya. Keren. Keren. Keren ki apik. Apik, Ah. apik, apik Ah. banget. Dadi ki kaya Taj Mahal ngono kok Jodha Akbar yo aku yo pengen. Aku kapan yo dikaweke kaya ngono. Mbok aja digeret-geret engko ucul. Ya maaf iki Wong wedok kawan yo. omongan kok geret-geret klambi engko ucul kondakan. Iki pancen ciri khas pendopo Tumiyono yo ngene iki. Ya besar banget nih pendopo Jati paling gede sa Indonesia Raya yo. Heeh, kae wong kamar kecil we 3 selera lho. 3 selera kok iso. Berdiri, duduk, jongkok ana kabeh. Iya. Aku tak go kabeh mau tak rata. Dijajal kabeh. Heeh, ning Yo sing apa Elsa. iki? Hah? Ibu ngenteni suaramu lho, Duk. Ince Iya. Ibu Warsini. Nyuwun Pedang pedang kuning. kuning, pedang Heeh. kuning niki wau. Mangga. Nadyan wujud mung peksi Nek nembang fasih to. Nggih kok halus bareng nembang. Ya kudu jare kudu nganggo rasa. Nek nembang kudu nganggo rasa dadi ya kaya ngono, tapi nek ngomong kadang-kadang ora iso. Ya ning kuwi ngomong biasa ya kudu cetok. Pucleng-pucleng iblis lan setan padha jek-jekan. Malah Malih butuh cakil. sumuke. Bebelo. alus manis nengsa make Tambah meneh Elisa iki. Napa Pak? Transferan saka Pak Tristianto. Wow. Syuting Alhamdulillah. dalu. Nggih, nyuwun gending bajing loncat. Mbak Ayu kali Mbak Eka. Mbak Ayu kalih Mbak Eka sampun ditransfer. Heeh. Pinten? Mengke ndak salah lho. 3,5 juta. 3 juta setengah. 3 juta iki perinciane ya. Ono rinciane berang? Ono jam tobat tenan. Ya. Mbak Ayu 500. Ya, Mbak Eka 500. Mbak Eka 500. Heeh. Loh, turahet 2,5 juta. Kas yoga 1 juta. Kas Yoko Iya. 1 juta, isi 1,5 juta. Pak Seno. Wah. Dewi Bos. Lah aku Lah kowe ngrombong sapa? ora katut. Ning kene ora ana tulisane gareng kok. Ya usulno to no. Ya tak balesane sik. Coba mengko Aku dibalas nek ora. Mesake ora arep tak balesi iki. Oh, Pak setia Tristianto. kawan to. Wis, ora arep dibalesi ro Pak Tristianto. Dinteni sik. Sabar. Balesi kok cepet ki mesti balas sabu ndi? Ngono mesti. Ora. Ki lho tulisane gareng dereng, Pak. Oh ya, Ngono. bagus. Wis tengok sik. Setia kawan, setia Tengok kawan. sik, ya. Oh, langsung dibalesi. Cepet Pak. Lho kok gambar peti? Ya wes kuwi nasibmu lho, ora entuk. Rasan jaluk nek Ora entuk rapat. saweran paten. Rapat teken. Ayo. Sawinggon kula lana goleki si podang cenar iba bunga hengar
nyanding bisa dadi tombo ya mangga esuk awan yo no esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang ngobong mikirin aku goleki ora krasa esuk eman
Oh, kari lungguh kok gebor-gebor. Kowe arep ngapa kowe? Niki sampun. Sampun piye? Kowe iki meneng nggon plafon iki tulisane bintang tamu Elisa Orkaro Sawaso. Oh iya. Wong ki anger gambare mlebu bor. Bor Wis berat. Oh iya. Kok ya. Baliho. Baliho. Kowe iki bintang tamu, rumangsamu bintang 7 apa piye? Bintang kejora, bintang hatimu lah. Iki bocah iki sentet apa piye lho? Iso nyentek-nyentek iki lho. Ya ora ya sipate ngono kuwi kok ya. Ya ciri khase, Ciri khase pancen ngono. Ayo Mbak sapa Mbak Ayu karo Mbak Ekase ya ngaturake mau Pak Tumyono ngendika nyuwun bajing loncat. Oh iya. Ayo. Kene. Yo. Mbak. Iya Pak De. Maju nduk sayang. Tolongin dong. Oh. Ya. Aduh. Aku iki karo Ayu kalah separo aku. Lah, Tenan. lah kok kalah piye? Bocah wedok ora setia karo bojone ya iki. Hah? Ora Kok karo iso? bojone piye? Tangi turu melek biar sing digoleki ora bojone ning kacamatane. Ayo ben weruh ayo. Oh iya bener. Terus go nyawang bojone. Lah iya. Iya yo wah sidanmu saiki mempur-mempur Mas. Iya. Lemu. Kae ngonoan kae. Sik ndi? Pojokane. Anu Prastiwa kae. Prastiwa. Ya, Prastiwi. Iku malah ana sing nyek Prasta ngono jare. Prastiwi, Mbak Prastiwi kae ya lemu. Nduk, bajing loncat karo Mbak Eka ya. Ayo, Mbak Eka. Jenengan apa? Aku bendahara. Rumah rene dolan apa piye? Aku Kowe seneng to diarani sidan lempoh. Adek. Wong ayu-ayu ning kene aja gandul. Lah piye? Wong wedok ki ya modal kok gandul tok. Wis jane kuat ta ora? Jare wis ngombe obat kok. Maras ngene ngombe obat mau jare. Obat apa? Sorengat kae. Apa? Sorengat. Aku malah sore tek kok. Piye? Mau teksek. Nembang Mas, aku tak leren Mas. Kok leren piye? Niki ora Pak Tumyono ngersakne bajing loncat. Sing nembang Mbak Ayu, sing loncat aku, bajinge kowe. Kok arep lungguh mangsane ning kene iki nyambut gawe. Aku gelem dadi bajinge ning kowe dadi degane ya. Pamrih ngopo? Tak sareng apa? Tak krokoti. Kene. Kowe upama dadi bajing, aku dadi degane, arep mbok krokoti milih sing dhisik. Modal ora. Ndang, milih sing dhisik. Aku sing akeh sandung lamure wae. Sandung lamur ki sing nemplek ning balung kae enak ya Yu ya. Ora enak ya. Oh, genah kuwi mari penyakit kok. Enak ki ya daging kok sandung lamur. Daging yen kakean marake kolesterol stroke. Ya sing lara kuwi kok. Stroke ki penak lho, Lek. Apa? Mangan dipakani, adus didusi. Lah yen penak mbok lakonono dhewe. Kowe kuwi lho. Aku stroke ngene ra masalah yen stroke ngene sing mati kene lak dengal-dengil tok. Ya. Bajing loncat dibawani. Nggih. Gunung Galunggung. Lek garek. Lek. Lah malah medang. Rene masane kok malah medang ki. Ning kene iki tembange Sunda, Lek. Lah, masyarakat sini lah ora ngerti artine lagune iki. Sing kulino menerjemahkan Sunda ki dalange. Iki dalang sena top markotop. Pengendange Sunda 3. 3 cadangane 1. Kae Mas Dantut kae cadangan. Endi Mas Dantut? Kae cedak kempul kowe. Nggih, Sugeng Rawuh. Ya, Mas Dantut ya. Gunung. Piye? Enak kopine? Panas.
Modiar. Aku disekai karo lek geter kopi panas. Bah. Ya. Gunung dilek saya ya lek Kak kowe iso tak nikah tenan lah ya. biasane nek cah cilik bar ngombe iki dingenek-ngenekke ben lorot banyune Yo ki ora wong tuwa aku dudu cah cilik. lah iya ben Kak. Kowe rong tau di rabi gareng apa piye? urung Sumedang. Ayo Sumedang no. Sumedang ketunjang Biasanya diterjemahke lho ngono, Pak. Iya. Aku seneng ki terjemahan kuwi seneng aku. Kowe memohon untuk terjemahke. Iya ki. Wah, ya wis. Ngabar wisan wis ora. Terjemahane wis ora pati apik. Ah saya tak anteni nggon ngencik iki lho. Aku ki nek menerjemahkan sekali ya wis sekali kae tok. Oh. Ora tak baleni men. Ora dicateti nek. Ora. Golek dagangan liyane. Ya telaga. Talaga Sekawayana Cangkem elek gareng iso kemebul apik tenane Panas tenan. Ya didamoni kok ya. sing sing gawene sapa lek Lek geter. wah lek geter ki mau ngomong ki lali rung diudak gulane jek ngendal ning jero dak sik Kakak. piye wis legi to Ha iki ora legi dadine asin, Kak. Baru utek-utek upil kuwi mesti. Nek ora apa-apa upile wong ayu kok. Dalange bangsa kempros tenan kok. enak lek Enak ya upilmu kok. Aku rumah sama apa Eka ki mau apa baru utek-utek apa nggone Eka apa? Hah? Bar salaman karo aku, nggon aku wis gedhe. Gone dalange mah gede banget lho lek Ya enak iki. Sing penting kopine gratis. Ya. rembecik di tengah gua jungan ulah pundung tulis sungkurulan sungkan iki jane apike ning kene iki karo ngartekne kok dalange kok Aduh. Wong ayu Apa, Lek? matane picek. Nyidak sikilmu lho. lah sing ngakon tanganmu bodo kok kono sapa nggon jembar lho kono ya enek Ane ora ana wong kene jagongan karo kowe padune kowe cemburu jagongan karo Elisa. aku cemburu Kowe aja rasa cemburu, sesuk tak gaweke adik. ora nek ndase Oh. Adik ora ono ndase iki apa? teyang Ya. Tariem. Yo. tarim tarima raga wayana ngancik di negara di Tabokane kendrange jan Sunda tenan. Iya.
Sing mau-mau tak tuntak Tah, tumblang. Yo. Weton sekolahan tak TTD. Nggih. TTD DL. Tak tundak. Notasi kendange ngono. Heeh, tak TTD DL. Oh TTB. Yo. Ayo lek Gareng. Apa? Joget. Oh. Jare mau aku ya iso joget lho Kang ngono. Ya, ora apa-apa kene tandangane. Mumpung sing ngendang mangun to kae. Ya. Mangun piye? Ya. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, abdi lepat narosan tertinggalan. Dadi cendik banget to iki. Niki sing nyuwun Mbak Eka. Ah, nyuwuna yen kowe iki ora balekne mulmo ya ora tutup. Kowe ora mesake to. Empu sendok wis joget lho kae. Sinten? Empu sendok. Lah Mbak Apa Eka aku sendok gawe kan separo mawon. Separo kaya sego goreng bajing loncat kok separo. Piye Mbak Eka? Baleni nak baleni cek kurang. Ora sah Elisa polahe kaya jaran kok. Lah piye? Yo kok pola mosok jaipongan kok ngono to, Sa? Loh, emang kaya ngono jenenge benarian iki penghayatan. Dadi feelingnya apa ya wadon mlaku ngono jenenge ya joget. Sing jenenge jaipong ki nek persatuan antara joget dengan pencak silat. Ya bener ini sangene iki. Pertama langsung duwe. Nah, Rumangsaku sindenmu kok sadis-sadis to, Pak. Wong loro. Oh dikendangi. Ayo, le jajal. TTB
Apa kuwi? Kendangane iki lho notasine. Notasi kendangan. Notasi TTB DLDL. Ya. DL CK. Dalan tumcek. Tak omahe to. Iki sing nyuwun Pak, sing ngersake Pak Tumiono lho kok dipedhot-pedhot. Iya. Baleni. Baleni. Bajing loncat. Piye? Baleni to? Oh nggih. Ayo. Bajing loncat. Bajing loncat ke astanan. Aduh. Abdi lepas narosan ketinggalan. Bajing loncat ke astanan. Aduh. Abdi lepas narosan ketinggalan. Kutek sangka salira luas pisan. Aku atos kanu kesel ngatos ngabdi api Bajing loncat kudune disawang apik. Iya. Terus jogete Elisa mah mumet aku. Elisa ki joget apa golek mungsuh kowe? Piye iku joget? Ya joget-joget ora nyampluki kanca to, Sa. Loh, emangnya nyampluki? Lah wong polahmu kowe ono Lagu ra weruh ana kowe tok ning gone ning kene ora roh aku ne. Lho. Assalamualaikum anu niki lho apa jenenge mepet-mepeti. Apa? Mepet-mepeti. Mepet. Mepet tuh mepet. Angel ya Mas ya. Iya. Nggih, niki sampun. Ya, sampun, Mbak. Nggih, sampun. Sing urung sing ngomong sampun sapa? Lah piye? Lah mau SMS-e piye? Oh, SMS-e pripun, Pak? Ya dom-dom iki ne. Mudiar ditagih kowe. Nah, cilaka iki. Wis, muga-muga lali transfer. Waduh, kehapus malah. Lah kok kehapus pripun? Ora masalah, wong jenengku ya ora ono kowe kok. Iya. Ora sik tak golekane engko ndak dikira aku. Syukur. Wah, cilaka tenan. Tak pucek-pucekke HP-ne error. Mbak Ayu 500, Mbak. Nah. Sapa Eka 500. Niku sing wau. Sing
Sing nyuwun bajing loncat. Hah? Sing nyuwun bajing loncat. Ayo ki sing nyuwun bajing loncat ora ono liyane. Oh, nggih. Mbak Ayu 500, Mbak anu Aku ra ketang 50-50 Mas nggo pijet. Aku jondel-jondel barang lho, Pak. Lho, enek sarung itu ki. Lah, Aduh, langsung dalang yang dijaluki duit watuke kumat. wis iki tak silih sik tanggo suntik aku watuke. Waduh. Lah bendina watuk niku. 500. Oh, nggih. Mbak Eka 500. 500. Wah, wis kaya wayangan kok kaya Jan. potang. Dalah kok lumone kaya ngene. Alah jan. Matur nuwun lho, Mas. Ya. Mas, laku Mas. Mas Eno, Nggih. aku Kowe ya pengen, Lek. Nyodebok nek doyan. Wah, Arep nggo sare. Mas. Apa ora ono sing mangku? Ora des dhuwur apa piye? Iya. Ayo, nak diteruske dhisik engko disambung gara-gara. Nganggo gara-gara apa piye? Setengah loro. Wah, Allah, lakone isih dawa. Isih dawa. Ah iya. Heeh. Ayo.